Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi washabihi wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala arda arba'am wa sallallahu alaihi wa sallam. Abdul Halim Syaulailai al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahim wa dhil kalimat tittayyibati kama tatahiru dhakiru 'anil syirkil jali wa tajri tul qurubi an hijabil alaikil unsuriyyati wa dhil kalimat utawi ikilah kalimat thayyibah maksudnya la ilaha illallah iku iso dadi sebab tathirul dzakir bersiakine wong lakoni zikir kalimat la ilaha illallah sinten mawon dadi kalimat thayyibah sing bener niku iso dadi mbusek ngilangaken anis syirkil jali syirik sing pertela katon kaya nyembah liyane Allah ngandel liyane Allah barang sing hawadis anyar gaweane Allah dianggap pangeran dan iki syirik wong niki niku iso ilang sebab dene zikir kalimat thayyibah. Lah niki sebabe napa? Kok gampang temen ya? Iya. Sebab ketika orang yang berzikir kalimat thayyibah niku sing diucapkan kalimatul iman. Kalimat tauhid. Mulane wonge yen wis zikir kalimat thayyibah tole zikiri netepi syarat telu. Temot-temot. Napa mawon? Jawab ikhlas. Sidki niki emut yen oleh ngucap niku oleh bener sebab ajek orang terpengaruh situasi dan lingkungan nang dinggon sepi rame duwite ana palangka susah po seneng tetep pangerane Allah wujude ucapane orang ana pangeran kang hak den sembah kecuali Allah sing disembah, sing dianggap macam-macam. Langka liyane niku barang anyar, hawadis, rusak. Tegese mboten langgeng. Mulane kudu yakin. Apapun itu harus berkondisi orang itu begitu uruhnya. Aja dipengaruhi lingkungan, aja dipengaruhi mangsan, aja dipengaruhi apa bae sing ana nang awake urip. Niku liyane Allah langkah sing disembah niku lho supaya bisa kaya niku wong niki Quran kok dadi pembagian orang yang di dalamnya tauhidnya tidak mendapat gelar muwahid orang mendapat gelar ngomongnya tauhid tapi jerone pangerane liya sadar apa ora sadar ki berbahaya niku. Niki sing kula ora usah kan ana gene biasa nyong iman jebule pangeran nolak. Kula wong saleh kang saleh lingaken emen aja kalen. Ayo Qur'ane primen terjadi pada saat napa? Abdullah bin Ubay niku matur ning Kanjeng Nabi yen nyong wis kula niki wong iman. Lah niki ayat niki ngelingna. Ayo niki demo-demo. Dicekeli. Mudharane asal-asalan. Wong bisa talil kon imami, durung karuan jerone iman. Mulane Imam Syafi'i mengkondisikan iman Islam niku dibagi loro. Imane wong awam, imane wong khos. Yen wong iman mesti Islam, yen Islam durung mesti iman. Kaya niku, lah niki berbahaya. Mudharane sing diukuran gol dina wah mboten niki pengemut keras sehingga sampai ke preset sitik omongan nang jeroneng ati niku ngomong nyong anger ora ngaji ora enak kowe pengasane biasa omongan kaya aku
lemis dadi kelakuan kaya kowe oleh ngamal serba terjaring oleh halusnya bisikan biasa kaya kowe, wah berbahaya niki. Spesifik sing kula omongaken Quran sasarane niku ayate. Primen kemutan mboten. Afara'aida man ittakhadha ilaha wa delengan kae. Ki wong pinter. Ayat niki nuduna man ittakhadha ilaha hawa. Delengan kae wong sing oleh ngamal nuruti hawa. Dudu bodoh niki wong. Lah yen kula pikir wong pinter ben nang Quran wis deleng, napa maning bodoh. Cara berpikir kaya niku. Ngamal monine lillahi tapi jerone alus setan masuk. Wis ora apa-apa kok. Ono ora wong ki ana sing penting maning. Sing penting urusan dun maring Allah monine ora. Wah. Bayang Isa. Kecara ilmu tareka wis ngondengi dispelekna wong nyepelekna yen sampean dispelekna primen lah esi suwe iki waktune do padahal usane wong hayya salah kowe kira-kira panjenengan wis mari kaya kowe apa esi ana niki nuwun sewu mboten lagi mirang termasuk kula niki ngomong bahwa kayak kula. Oh, mulane belajar ayo. Eman-eman. Sebab mati ora ping pindho, anggo kadung nang alam barza wis ora ana nabi apa-apa. Wis pandalila apa to le wong kowe Quran. Nuruti itba'ul hawa jare Mabosali. Lah niki wong sing kaya niki kula panjenengan bersyukur kok iya. Esiana waktu, esiana masan, sing oleh kula nggo ngerti kaya kiye. Lah niki kula bersyukur khusus e. Diparil maulana ora kaya ngapa ya, aluse maring setan. Ki wong ngerti nyepelekna perintah Allah. Primen, wong yo jengkel apa maning? Bisa gawe urip lah sampean jengkel bisa gawe urip le. Wae bisa ngerti jengkel. Bentuk lah niki bisikan niki cara nang tampil hati-hati. Hati-hati itu. Mulane kudu ngaji aja meneh wis pinter. Pinter mungkin syariat tapi jerone. Gurune langka sebab niku pitulunge Allah. Mboten enten. Coba panjenengan tingali kula ngomong gurune langka sing mulang ikhlas wis pirang-pirang kecret. Tapi sing ngomong gon ikhlas wis ikhlas durung nyong takon. Lah niku berarti kan angel nemen. Ndarane keprimen sih? Kula maunen mboten saged ngudari wong ikhlas. Oh iya. Qur'ane nyindir niku nang Qur'an zamane Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah oleh rong tau. Delengen kae. Afara'aita man ittakhadha ilaha wa. Delengen. Nuruti hawa. Niki kok wong sing duwe ilmu niki. Wa dhallallahu ala ilmin. Ayane wis nasaraken wa khatam ala samai wa qalbi Allah taala wis nutup maring pengrungone lan atine wa ja'ala basari ghisyawa dadosaken Allah maring wong niki sawise nasaraken nutup atine kupinge deling namonene kon ngerti apa ana sing kaya kowe boleh kelakuane dene meneng bae. Teling namun ini ngerti apa ini itu macam-macam lah niki wis awal dhalah yen wis wujude kaya kowe Allah taala ndadekaken wajhala ala basari ghisyawa penemune sing kaya niku salah sing nasana salah niku Allah disasana wong kiye endah ngomong kaya kowe tapi jerone wa dhalah ingsun Allah dhallallahu ala ilmin ingsun Allah nasarna ilmune wong kiye wa ja'ala basari ghisyawa dadekaken wong mau tutupe wis langkah maning wa mayyahdi min ba'di ayo sapa kon sing panuduna maring atimu ki Allah kaya kowe genahe Allah ngancam kon ngadina ilmu saiki kontak sasana ning ingsun Allah ayo saiki sapa sing panuduna
Wong wis dilakati ini fajang alam ala basari kisyawah basara niku basiro mata hati yang akhirnya menjadikan keyakinan ana wong sing bener ngyakinaken benere tapi ana wong salah ngaku benere lah niki waja'ala ala basari kisyawah Allah wa unde kula boten saged genahna aya ngapa wis iya sebab niku ruh bagian daripada ilmu yang langsung berikan wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha la niki fa alhamaha sing andinya Allah tutup wong pinter hanya nuduna tapi jero urusan Allah niku wae nek kok iya ya jebule kaya kowe sing tak lakone nyong Allah ruwit niki kula lagi ngandhap pengalaman wong zikir sing diguro menak sing nuduna ilmu neng roh ilmu tarekat niku ilmu neng roh bersebut saking panjenengan Sultanul Aulia al ilmu nawaini ilmu niku ana loro ilmu zahir ai ilmu zahir ilmu syariat maksude apa ilmu nafiun ilmu ne manfaat aturan syariat Allah yaiku nang Quran lan doe Kanjeng Nabi kowe ngerti namine ilmu zahir diwaca bisa yang diringokna ya bisa niku ilmu zahir sing nomor loro ilmu batin apa kemutan beli ilmu na feon ilmu ne manfaat dila li husuli nggo ngasilaken ilmu ne iku manfaat nggo nglakoni contoh sembahyang ngerti kowe wa arane apa man ngati sembahyang wajib tapi ora dilakoni arane ora manfaat lah yen wis ngerti dilakoni namine ilmu nafiun tapi wis dilakoni li husuli nggo ngasilaken maksud ibadihi sejane dilakoni men ketrim coba tirokna omongane kula long nira kena bangil tem maksude dilakone men di apa jaluk dalem nyong takon apa jaluk swarga kita gunana sisa niku mulane nek kula panjenengan men hasil ana ilmune aja menuku ta urusane Gusti Allah sapa kok tak aja ngomong kaya kowe ngaji dingin wong kowe Quran nggo ngasilaken ibadahe men ketrim. Nah, yen wis dilakoni ilmune manfaat, karepe nyong lakoni sembahyang men sembayange ketrim. Nyong pantakon. Ilmu men wong sembayange ketrima niku enten nang Quran. Coba panjenengan waca primen kowe sering bolak-balik tak omongna. Mangkana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan sholihan. Nah, yen kepengin ketemu becika sira karo Allah ana wasilae lagi urip ngamal mau ketemu. Liqa falyamal amalan sholihan becik ana sapa sira nglakoni amal soleh berarti ya sembahyang apa-apa sing dadi perintah ngedohi cegah niki engko bisa ketemu. Paham mboten? Nah, ketemu teng riki liqa rabbi niku bisa saiki bisa besok genahe primen dadi nek kula ngomong kaya niku yen ketemu karo saiki elinge maring namine elinge maring Allah apa bae sing dimiliki sifate 40 siji sing 20 mustahil sing wajib 20 sing siji ja kuwi sifat-sifat sing dimiliki Allah loyal Gusti Allah mirsani loyal aja ragu sama ini kaya gue yang Gusti Allah mirsani dari mana pumpung dewekan lah gue omongan dilengi sepele nih itu pumpung langka gue jari sampean anak Allah maning boleh weh niki pumpung aja ada kesempatan ngeringok nak kaya niku gue harus cengap-cengap angat apa mana gue senang ngalang kuburan ya Allah nyonyong busanya orang ngartis ya wah wis langka maning wis sing bisa nudun nalik oleh kok Arabi
sawise ngamal soleh ya riliqa robbi fal yang ana soleh wala yusyrik ladiki ramburamu. Jangan kamu sia-siakan sawise dilakoni wala yusyrik ejang rekayasa. Yusyrik niki sang elepor makna oleh ngrekayasa setan supaya ora diterima ibadahe niku Qur'ane wala yus bi ibadati kelawan oleh ibadah. Ayo niku direkayasa halus mulane iki jare Abah sepuh menene hati-hati iki bisikan dari dalam. Ayo kowe ora sebab ilmune wong ilmu belum mampu, hanya Allah yang memberikan petunjuk. Singgo akhirnya wong muwahid zahiran wa batinan ing apa bae perkala penggaweane Allah sifat. Nomor loro ing dalem oleh ngandele marang Allah sifat-sifat sing dimili af'ale. Terus nomor telune loyal marang zat. Lah saiki nggo makrifat wujude Allah kaya apa ora bisa. Sebab Gusti Allah laisa kamislihi. Oh kaya piye wonge gedhe dhuwur kok untune sedo ngombon, matane sedo ora bisa. Zat sesungguhnya Allah besok di akhirat murane wong makrifat kudu ngerti. Ana werna loro. Ngandel anane Allah, penggawele Allah, sifate Allah lan zate Allah. Siji sing panjenengan kudu pahami, makrifat maring zat wujude kaya apa. Lah yen sampean ragu, lho kan ana nang kok ora kaya apa? Iya, nyong takon gampang dalile sampean dempok wong kowe. Untut dintut sampai tahu beruntut boleh sih kaya apa orang kaya apa orang kaya apa tapi ngandelan antut boleh wes contoh sing nomor loro sampai lewat neng warung zaman yang terkenal warung sate Sumar saya kira almarhum wah lewat nang warung yang benar mampu sate ya gue baru sate ini boleh bukan baru sate ini ana sate barang tapi ora weruh bakar anggo apa ya ora weruh primen oleh bakar mung ambune tok ya wene kak mambune sate ayo ngiler kowe ngandeli ana sate wujude paham niki gambaraken supaya wujude anane Allah zate kowe kula gambaraken ibarat wong weruh ambune niki nggo ngaham namawon sing genap miki anantut tapi ora kaya apa ora kaya cara Quran laisa kamas berarti Gusti Allah kaya antut ora kaya kowe maksudnya beli bisa di zat te wujude ana tapi ora bisa dipadak-padak nah niku mulane wonten mriki kudu dipahami buka maring tatahiru zakiru anisyirki niki kula pahamaken. Mulane kudu ngaji aja menawi stalke niki ya antole tak lakone. Ora repot banget kaya kowe wani-wanine wis dadi wong ndar eprik ndarane gampang dean ya. Wis kiai kian wis ustad iki ana apa meneh ora diundang ustad tole gagahan lho sembuke wong apa. Niku niki ilmu sing ora bisa ditawar. Sawise taate maring Allah terwujud bagi seseorang niku ruhnya yang akan masuk kula panjenengan klasifikasi wong imane diterima apa ora mulane Imam Syafi'i ngendikane wau anger Islam urung mesti iman tapi yen wong mukmin mesti Islam ayo niku mulane kudu paham niku menurut Imam Syafi'i kaya niku sehingga zikir sing dadesna ngapus ngilangaken syirik syirik gede ya syirik sing katon mata niku namene pun sebat syirkul jali nomor loro syirkul khofi sing samar la niku samar wao wala tusyrik bi ibadati rabbi ahada aja rekayasa syirik sing katon genah lan syirik sing samar aja loro-lorone ora oleh kabeh lho syirik cilik iki ora wis anggar syirik ya tetep itba'ul hawa syirkul asghar pun sebab syirik khofi hati-hati niku wah mulane kudune pa nggo bener nggo siapa saja ora pilih
pandang bulu, siput, termasuk kita. Paham? Yen ora paham besok ketun. Mulane wau nakuan famayahdi mim ba'di. Ayo siapa saiki kon sing iso mampun nuduhaken. Sebab ngadirna ilmu nek, ngadirna amale, orang ngerti? Orang bisa. Sebab wong sing dituntun dening Allah harokatil fis zahir wan batina. Kue wong sing kebab juru anak imane sawise Kanjeng Nabi sedo nuduna anak wong sing weruh kaya niku ilmune Abu Qusayfa alia lha niki iman iso diprediksi obah menenge siji wong terdipengaruhi dening iman mesin. Mulane nang Quran la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Apapun yanfa' la yanfa' malun, benda, jabatan, pangkat, kekayaan tidak ada manfaatnya. Wal banuna lan anak termasuk keluarga, bojo, sedulur, kanca kabeh. Niku bentuk dua unsur. Mboten enten manfaat hakikate. Lan uga syariate orang menjamin la yanfa' malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, kejaba wong sing balik teka maring ngersane Allah iku biqalbin salim, atine salim tegese ana tau. Lha niki wis bisa mur kaya kowe wis aja gagahan lah wong niku nggawa ati salim ke angel tauhid masyaallah. Niku mulane kudu emot niki Qurane. Wah, kaya kowe muni tersinggung aja maning-maning kaya kowe ngoceti wong. Lah niki nggo ngoceti awake kula. Amen aja tersinggung sampean muga-muga wis pinter. Tuli primen kok wis kadung Israil teka. Wah, niku mulane Quran ditulung. Niki dipahamna famay yahdi mim ba'di. Ayo maka sawise Allah nasana sapa sing bisa nuduh. Niki ayat kancaman. Nggo kadirane wong sing ngomong nyong wis nglakoni. Lah niki ati-ati. Sebab sing disangsarna jeroan ditunjuk apa jabatan tang ngene gamiso. Sorbanan, kopiahan. Nggo dingin. Niki kudu ngeri. Lah niki makna daripada kalimat thayyibah mampu membersihkan. Lah bisa nek kaya niku. Lah balik maring Quran panjenengan dalile. Ketika Abdullah bin Ubay qalatil arabu amana kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Kok ngomong nyong Islam aja ngomong nyong iman. Mulane nafsiri ayat niki Imam Syafi'i wong warna loro nang. Golongan wong sing anak imane karo Islam dibagi loro. Yen ana wong aku iman mesti Islam, tapi yen wong Islam durung mesti iman. Sebab iman kuwi perkara telu sing kumpul dilakoni sing urip. Tapi yen kowe wis mati hanya masalah atine tok ana tauhid apa ora. Wis ora kon sembahyang ora. Realisasi iman niku mesti Islam sebab anggar iman maring Allah kuwi percaya. Yen percaya maring Allah ning perintah karo larangane kudu iya sami'na wa atha'na. Kudu loyal. Wong aku muni iman maring Allah ora sembahyang. Lha niki wong munafik Qur'ane ya ayyuhal munafiqun. Wis ana bagian-bagian. Sebab wong telu munung sore panggilan nang Qur'an ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun, ya ayyuhal telu golongan telu menungsa. Sing dipanggil kehormatan jabatan dan lelakone apa kelompok wong sing anak imane kue ngundangi Allah maring wong kia ya ayuhal mu'minun. Nek wong sing munafik diundang ya ayuhal munafikun. Wah, darani primen Allahu Akbar. Yen wis koyo niku kepengin selamat kulo panjenengan niki bersyukur iya Allah iya jebule ya. Apa gua nggak harus bisa kaya kue wong pan melarat dan niki setan pinter maning. Si anak yang udah melarat angger moni sampan jadi wong iman toli taat. Nyumbo yang terus kaya kue toli luru duitnya kapan?
Kula subuh bengi melek nganti jam 3. Jam 3 melek nganti jam 3 tapi ngurak. Ayo kowe. Lah niki nek wis kaya niku bisikan hati-hati yang muncul dari dalam. Ayo niku. Yen wis wujude kaya niku mboten enten sing mampu kecuali Allah membuka orang ini sebab wau. Harokat ya obahe maring awake siji menungsa niku tergantung oleh Allah, sehingga siapapun orang menenge lan obahe iku wis kecepretan saka nure Kanjeng Nabi. Lah niki obahe selalu Allah nuntun wong kiye syariate penjelasane ngeten. Lah yen gerak menenge wong sing wis nuntun setan, lah saiki sampean omongan iki ditangkep. Nyong pantakon. Aya harokat obae, aya kowe. Ing dalam wujude urip sampean wis nuruti setan apa nuruti Allah? Ya supaya genah. Ngawuk, iya ngawuk. Saiki anger meneh subuh, as-salatu khairum minan naum. Amene adzan. Sampean kok grentek kaya apa jare sampean muncul sing Allah apa sing setan? Oh ya ngerti jawabe. Ya ngerti ya Gusti Allah nyombongi nganti jam 3. Ya ngerti yo. Tapi anger semaya kaya kowe. Belajar nuwun sewu. Disite niku waktu oleh anak azan tepat waktu. Kula mbiyen ya Allah waktu nang maring surya layak anyar ya Allah. Pisane tepat nengen ya. Daya oh, tapi ya tetap berjalan. Oh ya niku. Orang ngenteni ketanggung nang mburi ana wong. Ora kaya belajar di sini asale gampang wis belajar nang nekani salat kira-kira panjenengan permen. Angger wis bisa ngeraksa, wah niki. Kecepretan nurul nubuat namine. Iya, Kanjeng Nabi ya kaya niku sehari ngulang. Iya. Wong sungkan awit menyenake wong sungkan ora saiki tok. Ngono niki jaman saiki tok. Jaman Kanjeng Nabi wong males ana. Wong wah. Ngaku iman jero nek langka ya ana. Lah kowe Quran qolatil a'rabu wa ma kullam tu'minu berarti kan waktu ana wong kaya kowe kaya siapa? Kaya nyong ngono. Ah suwe tem. Niku wis ana kaya niku. Niku gambarane kaya niku fa mayyahdi mim ba'di. Ayo sapa saiki sing bisa nuduna nulungi kon. Niku nek getun kecewa besok nang kuburan ora kanggo. Lah niki bersyukur. Ayo njaluk maring Allah zikire sing bener. Angger zikire bener ora bakal ngomong apa-apa. Angger loyal Allah janji. Loyal kowe wujude wong oleh madhepe maring Allah. Mutik maring Allah niku kapan bae niki wong loyal kaya niku wis kaya niku praktek sehari-hari jejeg ora dipengaruhi apa-apa kowe janjine Allah wa alla wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqo temot-temot Gusti Allah janji wa alla wistaqamu lamun ana tasira iku oleh ngambat dalan nggo maring Allah ibadahe manut. Ke wong sijet ruhnya selalu ingat menghadap maring Allah. Begitu lagi macul, ya Allah jebule wis duhur ya tinggal mlayu. Wong manungsa biasa dadi lagi nyambet gawe ya ora kemutan mone enggal. Angger sing oleh pitulung ta ora ngeleng sampira. Angger sing urung pitulung klelep dening soal duit. Demene maring liyane nutup goeling maring Allah namine hijabul haisi secara ilmu ne. Lah mana bisa kula panjang ora gelem ngaji kaya iki ya bisane ya. Munine wis hebat bae. Alus niku susah ilmu beli bisa nutupi, beli bisa buka nuwun sewu. Wong sing duwe ilmu malah nglakone kaya kowe. Mulane Quran wau dawuh, famayati. Ayo siapa sing bisa nuduna konatine? Langka. Sing kaya kowe wong sing duwe ilmu. Mulane Allah kan ngendikane wa huwa Allahu ala ilmin. Lan insyaallah nasana ing ngatas ilmune. Ndarani primen sih. Surat apa golek dhewek?
enak temen gue nuduh nono. Anggar kemen ketemu ya kudu duwe kuncine. Ayo we. Niku kuncine golek di ayat Quran kuwi ana kitabe. Ayo niku ora-orang duwe ya jeduk kiai kowe. Dadi kok ora surate be wis kena. Oh ya. Kecupe kok loro punake nang Allah sumastaqom golek tiba be lak kowe mlebu. Niku sepon ana sing kok kaya kowe senenge njaluk dalil ayat pira surat pisah ya golek dhewe kitabe. Takon surat ana. Memang cinta. Nah, niku. Jadi niku lho panjenengan wau ngendikane wonten setunggaling dawuh nang Quran Allah taala niki ati-ati. Mulane sing nyaman zikir wau wong suli, primen sing mampu maupun sebab dadi sebab tatahiru dzakiru lidzakiru oleh zikir wong mau mampu apa? Ya tatahiru anis syirkil jali. Wa tadahiru ani syirkil khafi loro yen wis kaya kowe wujute litajribul qulub nggo bersiapken anane apa iku ati an hijabil ala ikil unsuriyah bahasa liya watak-watak sifat kehewanan atawa sing alus muncul nikulah dipun sebat hijabul hissi alus. Lah niki bisa kebuka watak sifu buka watak kenorada ili wasifatil hayawanat lah yen wis ilang dicabut sing werna sanga niku wau ya niki sipit werna sanga nafsu lawam terus nafsu amar rob pitu karo sango delengo dadine ku mantep 16 lah niku Allah jabut lawama sing nang ati ayo kepinter nang kono ana beli sih ngaku pinter tori ngaku bener ana beli nang kono. Oh ya sampai mlebu mono mulane apa-apa ngantuk isin sih kowe sebab faktor-faktor unsur sing 16 niku menyangkut kegiatan manusia lah niku ditarik sing 16 dening Allah sing narik Allah dudu ilmune wa taksifu li dzakiriha ya buka ya ing dalem wujude anu sing nutupi wong mau apa li dzakiriha alat syarate emen bisa ditarik dari Allah sing 16 syarate telu alat kowe sing gawe kitab dire wange alat terus wasit wal nah perkara telu yen wis perkara telu Allah ngebruknane wong mau. Nah, niki sekecil apapun yang pernah penyakit 16 Allah sing busek. Yen wis dibuka ane sifatil hayawan wa taksifu lidzakiriha nomor wis kaya niku bisa nglakoni perkara telu dawam sidqi ikhlas ngo Allah taala maringi ulumud di lah ki wong oleh ilmu lah dunia sing oleh kucuran ilmu ne Allah sebab bebas sing 16 sebab bebas 16 kelaran ngelakoni zikir enak yang tak pikir mboten repot-repot niku anggar tak pikir mulane wong pan dikir sing diijazah napa masyaallah kaya weruh nabi. Oh ya tuba liman ro'ani wa amana bi wa tuba liman ro'a man ro'a man ro'ani wa amana bi fa inna yusiluka ilaih niku wong weruh nyong kula niki panjenengan ora weruh nabi tapi weruh wong sing iso nalkin kowe gambarane kaya weruh kaya ka anak ayo niku dadi niku sebab apa wujude si SK wong mau ngisi niki ora bakal keterima amal dikire yen ora disebabkan oleh ma'dzun. Ma'dzun niku wong sing diizinkan. Wis kaya niku netepi syarat dengan syarat kecuali telu sing dijaluki nalkin kowe wonge arifum billah, ahli ma'rifat, ma'rifat kowe wasilae nganggo roh. Jerone wong rohe niku komplit, wilayahe anak itu kudu paham. Jadi yang kau sampai robah jerone sing 16 ilang muncul nang latifah-latifah yang lain. Contoh, sampai niki diap
dipusyok diapalna. Yen sampai wis muncul dikirin nang sing nomor loro wilayah nafsune nomor loro dideleng. Nafsu mun wujude aluse roh niki nomor loro nomor siji wilayah Nabi Ibrahim yaitu Hermawan. Wujude tidak tidak rakus, ora rakus. Nomor loro nomor siji dermawan. Engko walaupun kaya apa niki muncul nang ati sing nomor loro. Engko kaya niku. Mboten masyaallah ge wong. Tapi yen ge wis ilang muncul kelakuan sing alus lan nomor loro muncul. Lagi ye sing kula ya Allah iya ya. Jadi langkah barang sing direkayasa. Allah itu menghendaki orang ini ruh yang tujuh macam wilayah ngebruki. Jadi sifat roda ili bil fadhail. Sifat yang tercela diganti yang baik. Wah, muncul. Sing maunen sifat rakus jadi hilang. Ya, lapang dada sabar. Ayo niku. Mulane yen wis wujude niki ilang munculnya niki. Alusnya sing nomor loro telu papat lima enam muncul nganti tekan sawak sakocur. Allah ganti roe niki. Ya, engko kaya niku wujude wong mau. Lah mulane kudu paham. Darane dadi rekasane manusa mboten. Nikulah Allah. Engko kaya niku wong hebatnya bukan main. Niki sampean ndak kali. Wis anggar kaya niku Luqman. Lah mulane Allah taala bijak sekali. Wong duwe Luqman wong Luqman tenaga, Luqman banda. Sampean anggar mene wong sing Luqman tole duwite akeh. Ya, niki Luqman wong sing sebab dikira iman niku mboten sebab loro pengalem. Mboten enten ini itu udah ada, muncul yang memberi Allah itu Luqman. Luqman, Luqman lillah. Ayo niku. Bener-bener Allahu Akbar. Jadi sifat rodail yang tercela oleh Allah dicajat dibendoni kowe padahal kita kan donga terus saben waktu. Ayo niku, dongane nang suratul Fatihah ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim. Dalan sing diparing nang maring kula panjenengan waktu salat nang suratul Fatihah kaya dalane para nabi lan para wa si dijaluk kaya kowe. Ghairil maghdubi ampun urip kula niki sing kula oleh urip dibendoni. Yen Gusti Allah benduk nang alam dunya urung dikatokna. Benduk samestine disiksa besok nang akhirat, bisa nang neraka. Yen nang akhirat esih biasa. Ora sembahyang menene ora apa-apa kok. Iya, durung mangsane. Ayo niku, sebab dudu alame neraka. Wilayah urung mangsane wong niku. Mulane yen ana wong ngomong kaya niku, debate debat setan, dudu debat kusir. Kusir tetep kang ana jaran no. Wah. Arane debat setan. Ayo kowe. Nyatane waras bae ora sembahyang waras. Niku. Lah niku lho duwite gam ora tau sum. Lah tole priwe? Atur Fir'aun tahu sombong, Muhammad be ora sombong. Ayo, mau jaya kalah karo setan juga diledek. Waktu setan bertamu, totok totok, siapa? Mane mane totok per siapa? Jare pangeran dene ana tamu takon siapa? Jengkel nemen Fir'aun, biasa iblis. Mancing. Prima. Jare ente pangeran dadi ana tok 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 takon sapa wong pangeran nang mesti weruh sing teka iblis balane kaya ku diwelela diledek dening fir dening iblis. Nyong sampean tau diledek iblis iblis e? Heh? Kebiasa wong Firaun be diledek, bukan sampean diledek Firaun, diledek iblis. Jare iman dene anak paduk belum, mau ini primen, asam pun, primen. Wah niku lah, niku wow, sing dipunaturakan yang perkara telu wujute taksifu lidah kiriha, yang kepengin taksifu niku dibuka. Ayo, kalau kau sering ngomong, wow, niku kalau betul paham niki niki.
Nah niku memang yang memberikan Allah. Litaksifu lidzakirihim, buka. Jadi kadang-kadang orang tahu diwaca tapi muncul dari dalam mengakhir. Ya kuwi. Niku lho hebate teng mriku. Ilmune Allah iso spontanitas sebab dene oleh Gusti Allah kuasane kaya kowe niku ngatur. Obah menenge. Ayo niku. Jadi niku lho ngaturaken wau wonten setunggaling pengertian oleh Gusti Allah buka litaksifu lidzakiriha sampai cekelen. Dikir kembali. Ayo niku dikir niku wirid sing langka-langka. Ayo niku. Wah, ayo nang ilmu hikmah ya kepengen syukur wiridana. Angger wong mukmin ora ana wiride. Allah wis. Mulane dikir la ilaha illallah wis padha bae panjenengan wis dadi wong sing tukang potongan haji. Wong haji ana nganggo duit beda sih saiki. Wah. Kowe dadi rukun. Lah kenang apa nek kula panjenengan wis dadi rukun nang Islam sampean ora kaji wong dite langka. Lah berarti Gusti Allah ora ngerti ning kita. Mboten. Sebab imane. Oh ya niku. Ukurane tauhid. Dadi rukun nang Islam warna 5, tukang ngetok zakat sampean dadi wong sing ngetok zakat syukur belih sih. Kaya piye dadi wong suki zakat tau ngresula belih. Datang orang sing diaja. Wong zakat sing dijakat nak karo sing ditinggal sing nggo dijakat kowe siake sing orang nggo jahat dijakat. Bisa ada mana? Mau terus lagi tukang jakat niki wong sing duwe du. Ayo niku wong loman wong sing duwe ban niki ana siji riwayat. Wong wong orang duwe apa-apa. Lho kowe iri, kula kepengin kaya sahabat Umar. Sahabat Utsman nuwun sewu. Awe wedhus sanggar Kanjeng Nabi mone pan mangkat perang niku duit sak apa wedhus sak kandang diturun nang ape niki wedhus. Satus. Barang wis dibagi-bagi nggo sing perang ana maning didol nggo sang. Lho kowe weru-weru nang wong giring wedhus maning rong kandang. Mbene los niki ana. Sampeyan pengin kaya kowe kaya Sahabat Utsman. Dening yang wedhus sapiring bae ora pirang-pirang piring. Ya sampeyan iki maneh urung kaya. Mulane medite tutuk ya wis sok. Kaya Sahabat Utsman. Lah ki wong ngiri. Lah karena memang Allah dadakna wong sing kaya niku fakir memang adil. Nggo nguji maring wong sing padha be imane sepira ilmu sing diterima dimiliki oleh Gusti Allah gawe ana wong sing kewajiban ya atawa termasuk kategori wong sing wis klasifikasine fuqara wal masakin memang nguji nguji maksude nguji aya dudumone gawe susah orang lah niki bagian wong sing kaya niku fuqara wal masakin digawe ning Allah ahli ibadah kowe kelasé besok beda baik ibadah saiki Allah gawe bebungah lewat Kanjeng Nabi sebab ana wong iri mari Sahabat Utsman wis memang Gusti Allah wis kaya kowe kon ana gantine ibadahe kon 40 Jumat baiken nggo mlebu swarga walaupun ora tau sedekah kon malah tukang terima niku adil ana amaliae wong sing ibadahe duwe duit karo wong sing ora duwe mulanya ngati-hati yang ada duit sampai aja ngaku wong sing ora duwe duit alias mat bayang kok ditarik bandane durung mati wis repot wis krungu boleh ya iya lah pengin amal dikiri ora bakal sudah terus pengen Allah Ta'ala niku mulanya niku lupa dengan ngaji mung syariat tok wah setan sing kok kecehan ya wong yen ora dadi kedibaleng setan, perintahane setan wis repot iki. Yen wis kaya niku dibuka pikiran hati dan pikiran otak niku Allah Taala maring wong mau lidhaya al-dawam siji nomor 2 wasiti nomor 3 wal ikhlas ilmu laduni. Lah ki ilmu laduni niki sing Allah paringaken maring wong mau. Nah, yen wis sujude kaya kowe wau sebab apa?
sebab perkara sing kaya niku Allah Taala wis janjekake. Mulane tauhid kuwi segala-galane wis. Zikire simpel la ilallah tapi zikire wong kepengin dasuki ya la ilallah. Zikire liyane wis kuwi bae wong Allah ngerti kok. Kaya niku. Mulane sampeyan Allahu Akbar. Sing bener zikire. Mongko wirid liyane apa-apa wis aja meneh niku balik ning Gusti Allah be swarga ngenteni. Amin. Endi sia wong sing ora maning-maning la ilallah. Maning-maning la ilallah. Ora tau mandeg. Iye sing jaga malaikat ridwan ngerti. Keyung-yung maring Kanjeng Nabi buruk niku wae sebab nang swarga ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dunge wong kaya ngapa? Kangen. Lah yen buruk be wis kangen tunggangan tunggangan bangsa Ghaib nikula sampean muga-muga dadi wong sing kaya Kanjeng Nabi minimal kelube lan dadat buruk sing ning sing go mikraj ya sampean buruk liyane lah sing enda bisa kaya kowe ya oh jebul yung pan mana kok anak kanca apik bonceng ya sampean nggang buruk bonceng buruk kaya kowe. Ya Allah dikasih ke dejak wis yo ngintil nyong bae nggo dadi musawir ana sing ngongkose kiarane kan buruk kok ya tumpakan nggo tekak mari Gusti mulane pikiran aja uteke ketutup aja lha niki anggere zikir wa taksiful lidzakiriha dibuka sing sasarane pembukaan pemberian Allah dibuka pengertian akhirnya mau makin dekat makin dekat. Mulane ilmu niki nggo wong sing maring Gusti Allah mantep. Merangi bener-bener aja gurune maring setan ta susah. Ora njok-njok malah yen kebenaran ora bakal lanjok ning swargane. Wah, pintu neraka yang terbuka terus sebab manute maring iblis. Lah niki hati-hati. Dengan cara semacam itu zikirnya itu tadi oleh ngalap zikir wal akhdhu wal al-aqwa al-akhdhuha wa aqwalan ngalape oleh wong mau zikir digurukna maring apa syekhus sahihun guru sing sahih kowe goleki nah wal arifum billah lan wong sing ahli makrifat wau kula singgung makrifat nang arep wujude wasilah nganggo roh kowe warna pitu lagi nang ndi roe sampean sing ganjel cara motor sehre paring seher. Ayo kowe ngerti beli siring seher. Ah, kira yen ora takon maring bengkel ge, ana bengkel motor ya kowe. Niku. Busi, oh ki mungkin busine mblebek. Wong ahli mesin mesti ngerti. Buka bongkar tutupane sing dicukil. Salaman. Suara mesin barang ngene kuwi didandani tinggal mbengal sing dibongkar bone. Barang dibuka nganti di pelelep nang ember ya tetep patos ora bocor kudu golek wal aku bengkel sing ahli mesin mesin yang roh kaya ku ora mangsul ora ahli mesin ditakon ya kiran yo motor dituntun malah sing dibongkar ban iki wong lepot yang ku ya kira-kira nyambung ngomong iki bleh sih bab mana wong sing ngomong nang tore kota wis suwe nemen kaya ki beda di wong prime mbah sembis oh kon nyong kiai bi ora tore kot lha ki arane dudu bengkel ya ya bocor bane ki wong wong sing sing ora jalan busine dikocak-kocak wong mengkas disiap tangkine bensin tok sing pertama nger wong ahli mesti bongkar mesin oh jupule kombo busine teles ki berarti bocor wis ya ayo kowe mesine diresiki nganti garing lah kowe anggar ngeslat dibuka aja dibuka gase sebab wong ngucur metu bareng metu bensin tahan aja dibuka ngotok jer sebab ora murupe pengapian sebab dene basah kowe ngerti kok wong ana wong motor ditinggal menawa orang sing duwe ana ketemu dia tinggal toko barang seruk dibongkar sing dibongkar bane nah jane bane bane ora iki disela ora jalan wah arane kena unal bengkel si wong ana sing kaya kowe
Mulane monggo di bidang masalah panjenengan mesin mentok share. Lah kula takon nuwun sewu, mesine wis stok share berisi? Iya. Tapi kudu bisa nambah nih, ora usah repot-repot mikir anggar mblebek sampean jawab e primen. Nggih. Busi, lah busine sampean nang endi? Terus hatinya bersihkan. Sebab itu yang menutup kehendak gerake kita kan sing perintah jeroane at ngalor ngidule itu pun sebab menurut orang-orang ahli hakikat sing jeneng al-qalb rawa isul jawari. Komandane mari anggota gerak-gerike kita ngalor ngidule niku tergantung ati. Lah mulane atine niku oleh komandane mari sikil sing apik. Sik wis njok meneh. Setan iso ora mandeg, ya wis kon ngaji mana. Tapi nguyui mata di ana sing duyui beli sih. Hawane ngantuk. Buktine muni lagi ngajak orang itu. Barang lu bar ngaji prakat melek, joko rokok kudut jare sampean arep beli. Ya ora arep. Niku, lah niki setan. Masya Allah. Tapi ora apa-apa, mau sing tak omong, nak tak lakoni kula. Mulane kaya kowe ngantuk, mulane anggere sampean ora betur, ora bisa turu. Maca Quran, yen ora bisa maca Quran dikir. Engko ngantuk kae cepet. Menan. Aku lho dong dina turu, oh memen sih piye po ya gawe dikir. Ora tutup. Oh jare nyong tasbih kan enteng, tiba dhek berarti anti tasbih. Alhamdulillah buat dililit iya barang tikir iya jadi kenang gue nambah nih wong tapi ini ku sebab muncul sampai semacam itulah wujud praktek-praktek daripada iblis mampu merubah sikap gerak-geriknya manusia. Nah ini ku mulanya wong kadang-kadang ini ku jane mak ilmunya anak kok kabeten mugi-mugi Allah paling inayah hidayah selalu ngampura dosa-dosa kita lewat keloberan berkahing guru-guru dan juga keloberan karomai kanjeng syallahumma amin. Niku tok sing disuwun, sing disuwun niku njaluk diterima ya keloberan. Yang potongan kita njaluk pangapura, pangapurane drok cok wis mana ya Allah Gusti nyur pangapun den lakone maning yarane padha bae wong ngecel. Moga-moga kaya niku mboten napa-napa, asal wis dilakoni insyaallah mugi-mugi. Wallahul muwaffiq lakum thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngetaken mangke paing manakib dumumaken kali para ikhwan. Allahumma shalli Nabi Hasyimi Muhammad wa ala alihi wa sallim.